Jenenge lelaki yang tidak penuh effort ya kowe. Ya. Mas Uncek. Mas Picek. Uncek Picek apa? Uncek ya ngono kok. Anu besan Hasan. Wis. Wis paga-paga. Nyaket Pak Saidi, saling turun karo Pak Saidi. Sing kanggoan aja. Ayo, Pak Saidi, mampir ono wae. Goleki. Kucitan, kucek. Cepet ayo. Baju merah. Nah, ayo. Nah. Ibu. Bocahe mana? Wong kalau sing cuma kok bocahe. Piyaine sing Biyantunipun sing pundi? Nah. Nah, ngono lho. Iki acarane berarti wis enek pirang-pirang. Oke, berarti Iki acarane. tondo yekti tresnane Ibu Bupati karo warga Oh, ngono. Oh, nggih ngoten ya, Mas. Nggih. Alhamdulillah, berarti kita itu harus banyak-banyak bersyukur dan mengucapkan terima kasih banyak buat Ibu Bupati karena sudah menyelenggarakan acara di malam hari ini. Nggih, acaranya banyak sekali nggih to Pak Dik. Ayu kira ya. Sikilku ki koyo enek sing ganjel ngono lho Pak. Apa perasaan aku ki mau wis nyepot sandal ngono. Kok kerambatan sikilmu abuh. Apa to? Hei, aku. Astagfirullahaladzim. Mbak Niken. Nggih. Niku ya wong. Loh, niki wong. Enggak dudu serindel. Niku wong sing memang seperti kita. Atur lho, Bos. Atur lho. Mulai Mas Uncek banyak ke sik. Aku ngurus iki kok. Ngono. Piye? Srintil sampe iki lho. Dek sirite wedhus sepiro? Nggih, pokoke sehat ya Cahayu. Sehat, alhamdulillah. Lancar perjalanane, lancar kare sukses pokoke untuk dik nikah. Alhamdulillah sengok-sengok ya no. Sehat ya. Nek kaya bayi dolanan wayang ning pinggire disenggol itu. Kok ya kaya kancane ngono lho. Aku ngene-ngene awet mau ora diganti. Dang, piye ya? Kabarmu piye? Ora gaduk. Lho, ora gaduk mencolote panggah ra gaduk ae. Lah iya Kene to. ae, kene. Mama. Kene ae, ngene ae. Nah, wek. Lah